Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kula Riana Sakti. Kula rantai cari langsung mendahaken tentang kelas 10 Ikhlas dengan Alika tanggal 11 April selalu sekolah kita mungkin kegiatan Jumat Jihad. Kegiatan menikah melibatkan para siswa kelas 10 dan 11 sama para siswa kelas 10 IOB tumut ing kegiatan punika. Kegiatan itu diikuti ing kampus dapat para siswa sami gotong royong resepsi lingkungan sekolah. Kegiatan ingkang dipunlampahi inggih punika sedasa lingkungan sekolah, utamanipun ing selokan kantin sekolah sisih wetan. Para siswa kelas 2I sami nyaputi rumput, bersih lumut ing watu, nyapu ron-ron ingkang dawah saha mbuang sampah ing panggenipun. Sawetawis siswa ugi dokumentasiaken kegiatan punika. Tujuanipun resik-resik punika dipundhanani supados sekolah kita saged dados sekolah adiwiyata. Kanthi mataten para siswa saged sinau bebarengan, silih bolong lan njagi lingkungan sekolah supados resik lan sehat. Cukup semanten bawa saking kawula lan ingkang